Tales dijangan asem lawe oseng gereh campur pindang. Rasane mantul tenan. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya Cah, nek biasane tales iku digodhog utawa didang gawe jamenan, tapi nek aku tales iki tak gawe jangan. Dino iki ayo melu aku jangan asem sing isine tales karo godhong long Cah. Pertama, tales dioceki resik terus dirisi ya Cah. Bar ngono diumbah sampai resik. Nek ngumbah bolak-balik sampai lendire iku ben ilang. Engko nek ana sing takok, "Mbak, tales kok dijangan, apa ora gatel?" Ora Cah, ora blas. Kowe nek sing penasaran, gage njajal ndang gawe jangan ngene iki. Tak jamin suweger lan ora gatel blas lho ya. Engko nek ana wong takok, "Mbak, kowe iki wong desa, jangan asem kok sembarang dijangan asem. Ana telo, tales, kok mbok jangan asem." Lho Cah, justru iku sing ning kutha ora ana. Anane cuma ning desa ya iku sing marai ngangeni. Iya apa ora? Kowe nek roh aku ngene iki masak ning pawon koyo ngene iki berasa nostalgia le. Ape jangan asem ngenteni ke banyuku umum. Ngulek bumbune dhisik yaiku bawang brambang kayak lombok terasek mbayu ya sithik terus diulek-ulek sampai lembut. Nek wis lembut baru ditambahi asem melok diulek pisan Cah. Saurunge ngulek bumbu mang aku ya wis ngirisi lombok ape gawe oseng-oseng grey. Tak delok banyuku wis umup iki bumbune terus langsung tak jegurno dhisik ya Cah. Nek ape mbok jegurno tales sisik ya gak apa-apa Cah. Sak seleranem pokoke. Iki mang jane aku ape jangan asem tales tok Cah. Aku dinik-nik gak wani dadi tak baturi tak kei tambahan ijo-ijo yaiku godhong long utawa godhong telo rambak. Aku nek jangan asem godhong jeruke ora kari Cah. Nek wis jegur kabeh, bumboni uyah gula micin ya Cah ben ono rasane. Ben ora kecut tok. Tak udek-udek tak delok wis mateng langsung tak junjung ae. Genti ape nggo goreng iwak pindange. Iki mang ceritane mbokku tuku iwak pindang 10.000 untuk 8, aku dibagi papat. Jane ya aku ape oseng-oseng gereh tok lah tapi ono imbohe pindang ya wis tak campur ae pisan. Iwak pindange mateng langsung tak engkir genti ape nggo goreng iwak gereh. Iki mang wis bar tak umbah wis resik lho ya. Tak goreng sangseng ora usah perlu nganti garing. Sing penting iki engko nek dioseng-oseng ora ajut. Wis mateng iwake tak engkir, lanjut iki tak jegurno lombok bawang brambang karo tomate. Tak osang-oseng sampai lelok utawa lempok. Layu Cah lomboke. Bar ngono iwak sing gorengan mau langsung tak jegoro pisan tak bumboni uyah gula micin tambahi kei magic utawa kaldu bubuk. Kowe ape nganggo Royco magic, masak kok karek karepem suwai seleranem pokoke. Lah oseng pindang karo grehku wis mateng. Isih kemebul aku langsung jipuk sego. Tak sori jangan karo oseng-osenge. Rasa kesuwen wis ndang gage muluk mangan ae. Iki mang wis berdoa sik ya Cah. Mangane wong desa ora perlu nganggo sendok, muluk ngene iki janik matenan apa meneh karo jangan asem tales iki. Walah Cah, suweger hawane panas, jangan asem karo ngoseng iwak gereh campur pindang jan cuwocok tenan Cah. Monggo mangan lho Cah.